Baratmaya putra niro Suralami adipati tuban
Betawi.
Ya. Piye Mas? Di mau Mas Aditya mau sing jaluk capek gunung endi? Katanya Mbak Gala iku badine kabeh banget lah kabeh dipotongin karo Mbak Gala. Iya no kok kabeh kon Mbak Gala. Sudah potong kok ya. Endi Mas? Tadi tumbal. Suwe-suwe kok Mbak Gala dadi Bang Pritel to. Bang Pritel. Jo pelecehan dok menjatuhkan harga derak iki lho. Aduh. Dodone mengkap-mengkap iki. Panas sudah. Enggak apa-apa lho, udan panas angaling. Iya, iya. Kasean. Cepi. Iki sing dilaku rum temono kok. Hey!
Sampurasari, panjenenganipun Ibu Diana. Yeah.